Kowe kon bayar 7.000. Aku yang gumun ket mau ora rampung-rampung. Ning sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah ngomong wae kok. Geblek wingi tempene mambu. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak blesekke. Ya ben kenapa rampung-rampung lho, diganggu terus lho. Aku yang gumun ket mau ora rampung-rampung. Ning sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah ngomong wae kok. Ah iya. Barang apa-apa nek disambi omong suwe. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak blesekke. Iya, iya. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, bangku pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok ngomong kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep dandani kotak sak karepku arep. Iya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Eh? Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Jon? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi aku iki. Oh, salah. Iya, ya. Pritenan nang tasih. Yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Iya Mbak Tatin. Ya. Nggih, sing dalu, Pak. Ya sing dalu, Pak. Ayo iki, lagine iki gedhe yoan. Ha iki soalnya gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih enten Pak isine. Ya ana ya semono kok ora ana isine iki, Ndur. Ya. Ayo kepareng ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, oh apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan dandang kula cengkok Malangan, dawah kuda nyungkrang, nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya kepareng. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya, nek arep kepareng iso pilihan sing endi aku arep ngarani. Ya. Oh nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Watone tertib nggih. Lah iki wis tertib kok ndadak tok tertib-tertibke. Lah anu Apa? enten sing AO enten. Ora apa-apa jeneng penonton, mula jenenge wong ndelok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya. Wong pamirsa kae iki ora ngonekke kowe, kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Nganu jeneng tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai. Engko rak kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ah jejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah kamu lho. Oke. Ameng perkara gendeng engko rak yo tekan liwong tekan tembang asmara nganti geger. Nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to. Hah? Ditulis.
Ditulis yo dadak nganggo dhuwit. Ayo. Ayo ora nganggo ora apa-apa. Ora nganggo ya ora dikeki, ya ora ngapal karo kowe wae. Iya. Daleme ngendi iki? Kulon Praga no. Oh iya, mula rak bentuke kaya geblek lah. Ha iya. Nek geblek iki kaya ngene ora ya apik banget. Wah, temonjo le mangan. Kaya geblek. Kulon Praga ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok? Nggih. Napa? Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, ora tau njajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing Kulon Praga tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wow, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok dibeda-bedake. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Andene kae sing tok kake aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, wis kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit. Ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Kok Pak Dahar, Pak, ning niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ki ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mekari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayuta-yuta nek meng keleng 7.000 ora ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok dadak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang tok regani kok. Iya, mula aku seprene pet ra ning nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis, kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki? Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora mbayar. Iya. Dasare dalange pelit e ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk piye wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambuning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya. Iya ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi iki. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul memplocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Glo, iki kubis apa iwak? Miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kae sapa? Sing iwak kan wedhus niku dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Kok ngene dikeki? Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mung.
Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak larang ya dikeki. Iya. Aku ndandani kothak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Iya. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprak ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, pakune enek yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok mongkon. Kowe saiki nembang Gubuk Asmara, aku arep ngopo-ngopo sak karepku arep dandani kotak sak karepku arep. Iya, arep dudukan sak karepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk dit aku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Lho. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Mutar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Lho, ayo sak karepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Don? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi cating. Oh, salah. Ya esuk dibayar. Ya. Gubuk Asmara ki nek nang kaset ki tuku 80 wae entuk Gubuk Asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sapa 20.000? Kowe. Kok ning kok 20.000 tenan do dituku. Ya kowe. Iya. Tresna tulus. Ya ben kenoran rampung-rampung lho, diganggu terus. Aku yang gumun ket mau ora rampung-rampung. Ming sak Gubuk Asmara kok suwi lho. Lah omong wae kok. Ah iya. Arang apa-apa nek disambi omong suwe. Ya. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh, tak andani. Nek Ngerti napa? nah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Oh, iki ngapa oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis tresna tulus mana ayo. Rasangku kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Ah, senengane kok langsungan. Aku wis kagol. Iya weh. Ya wis sak langsung lagu wae. Nen. Apa kae? Lagu kae? Lagune cah iki. Yang liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasa nggo tresna tulus. Yo. Jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndangdute engko disesekil joget piye. Ayo. Tak dudang. No. Nenenenenenen kurang terus gembroblos kae. Yo. Nek carane tempe terus dirubung kanil. Ayo. Yo. Oh, sing bahas kanil wae. Ya, ben ayo. Ora wis tak bahas. Ya. Pok. Yo. Napa wi pok. Suara kendang. Ngopo ya kowe? Mosok suara kendang ngono. Ah nek kendang tak tungdang iki. nek hawa adem kendang ngene iki mlempem tak omongi. Ya ora men kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Nek hawane adem. Yo. Terus ke. Kursi kita. Ayo iki mengkari joget ki saiki ora usah perlu gerak cepat.
Joget itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nenane kebekas mana. Iki wis apik. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya wis ben sing penting kowe ngene wis cukup. Mau nyewohke aku ora joget dunekke. Ayo wis terserah arep tak joget piye. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni. Engko nek tiba ndanduk seseke co. Siap. Iya, jebulno ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Ayo. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki ming sedengan kok. Iki ming mlaku 80. Sing ngendang ndase atos. Wih, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangi tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Lan wae lho. Nenon. Aku kowe le mimiti nenone ta ngono wis dadi kok. Iya. Ayo kepuan kowe saiki. Iya. Tak andani Tin. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan piye? Nononing. Berarti sing atos ora ming ndase sing ngendang. Heeh. Dalange bareng. Lima wis penak alan-alan kok jenengan tok ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembro. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo. Iki paku sok e. Wis gak bali nang gone. Wis, oleh duit ta ora? Ra. Oh, paet iki. Ora ana. Ya, iki ana wis engko nggo liwung saka Pak dan Dim. Ya, engko sing jatah liwung entuk duit. Ha iya. 100. Ya nek sik nyanyi loro ya nyeket-nyeket. Ya. Sing monggo dibajutke. Monggo Mbak Elisa sak menika. Ya. Dok keplok-keplok iki ngopo e Pak iki ne? Ayo soalé seneng kowe maju iki seneng kok. Oh, tak kira ana manuke keplok kabeh. Sedeng jalu, bapak-bapak ibu-ibu. Jalu edian rame tenan niki kok tekan gendeng barang Pak penekan barang ya lho Pak. Halo Pak. Wah, nggih, manah-manah nggih Pak. Apa kok manah-manah ki? Hati basa Jawane mana. Kuwi aja tok basake ya. Hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos Pak. Dumeh ati basa Jawane manah terus manah-manah Pak. Manah. Atos ki keras emange ndase atos. Ora aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok artekke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos si hati-hati. Ya pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo es dadi di Suparsan Wonosari ya, Wonosantun. Nah, oh, Wonosantun kene iki. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imo Gintun. Imo Gintun. Imo Gintun iki ngendi ya? Raretine? Imo Giri. Oh, Imo Giri basa krama iki. Nek arep dumugi pasar Karangkajon. Nah, pasar Karangkajon iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso sing nggo lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing nggo jenenge kloso. Nek jajare kloso ana watu kebroke ndasmu.
Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sora cekot-cekot. Ya salah sindan kok ngene diopeni, sindan cerdas ya kaya ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe. Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong, aku fakir miskin. Dadi ya kudu diopeni. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Kok modar-modarke. Emangnya tua sapa? Tua kowe yang modar kok siken no. Ya ora iso. Apa dumet tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takonku sapa sing sikian ya, Pak. Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Kapere. Medeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Nggih, mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, gawe sumur. Ya, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dados saged tanturane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel, yen pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyone pundi terus didungani goleki. Wes kene iki. Burang, nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lha wis dalang biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya. Oke, nggih mungkin niki ndarek mangayu bahagia nggih. Wah, iki penontone loktenan iki mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Iya, arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan uwit-uwitan ngono ya, Pak, nek di toko kene. Ya sing ati-ati, sing nang dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates, nggih. Ngatos ates kuwi. Ngatos, Pak. Ya nembang apa sa? Wau napa dandang gula ne Malangan ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya Jawa Timur. Nggih, wah iki katahe. Wah, Bapak ya lho, Pak. Oleh joget mau kaya ulo ya, Pak. Mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuk rebo lho, Pak. Kok ora bobok ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah, jan aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening. Lho kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih mecicil matane mecicil ngopo Nek setan. kanca karo kanca ki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dik kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Oh, ya nek isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, mboten pareng nggih, Pak. Mboten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit. Ya arep piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Nah, pintermu banyo putih iki tegese piye? Sritenan. Iki tegese piye? Mobile dasine putih. Das meneh. Mobile yo kan nek delok ning YouTube lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobile ki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobile ki yo wis umop. Wah. Ha? Uplok. Uwoh. Kurup. Murup. Murup nyala ya.
Ya iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Hah? Salam kenal, Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gletak, sing gletak Mbak Elisa. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan ki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yamadipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari rawang bener kandamu iku. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya Le, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya piturut tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget ya, Gong, aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku.
Nanti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus wae awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wus. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulai. Lho kok jare mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jane wis disebul ndase. Ikong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedhe wasana aku mati aku.
Piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing ngurung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Nggih. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma. Yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu Duri ki lho jurang ki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi. Nek kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyonaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipun ilmu lan perlem pertunggu jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak lho. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti kelara-lara aku. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manderes manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro.
Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Tru, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Tru getarane engko iki kenal karo kowe Petro sapa Tru kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti kok ana tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Kok kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Truk ora. Lho ana buta teko Tru. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Tru. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar. Kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi?
Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni ro bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirwala lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Sritenan nang pasir